Mbak Apri kok iso ngono kuwi, bebas ngambung imam. Wis ndang ya. Ayo, nggih. Ora apa-apa to Mas Mam gur karo kanca gur kulit do kulite kok mbok yo ra iman banget kaya kelangan bondo dunyong. Waduh, kaya ngongrakan kowe kok le mbok ra banget. Mbok ra awel-awel urip pisan kok cetil-cetil. Gur pipi aku tak pasrahke jiwa ragae santai kok. Gur pipi kok mbok ra. Mas Imam, ra ngajarke cetil aku. perang godo yuk. Maksudnya perangnya Bomo Narokosuro karo karo sapa lah sapa. Karo anu kae lho, Kikis Tunggorono kae lho. Piye, wani ora Mbak Apri? Nggih, nyobi nggih. Nyobi. Mboten eternalane nek nyobi. Nggih. Nonan. Piye mau kok lali. Upama munduta rekmi Ayo. Mas Imam. Sik salamu ana sing ki mau ana sing kleru cengkoke. Pripun? Dadi lek imam enggak boleh. Deni ya, diambung ayo. Jenengan ae rek. Gandeng iki kleru jenengan mawon. Moh engko ae. Lah nyanyi gaya aturan kok tanggung jawab.